Saya di pesantren ketika mengaji ada kitab yang namanya Kitab Syamsul Ma'arif Kubro. Di situ juga ada kitab Al-Aufaq atau beberapa kitab Mambaul Hikmah ya. Kitab yang disampaikan oleh Mas Udin di beberapa video-videonya ada kitab Al-Aufaq, Syamsul Ma'arif Kubro, dan Mambaul Hikmah. Tapi kali ini saya akan memperkenalkan kepada teman-teman sekalian kitab Mambaul Hikmah. Ini dia kitabnya, kitab yang katanya ditulis oleh Abul Abbas Ahmad bin Ali Al-Buni. Kita langsung buka kitabnya. Nah, ini malah kayak simbolnya Uzumaki ya, klan Uzumaki. Ternyata kalau kita perhatikan dengan seksama, ini huruf qaf, teman-teman. Untuk apa? Mari kita lihat. Nah, di sini jelaskan, ومن أراد صرع صحيح, barang siapa yang kepengen membuat orang yang sehat menjadi kesurupan atau terkena epilepsi atau terkena sebuah musibah, maka hendaklah dia menulis di tengah-tengah telapak tangannya huruf qaf seperti ini. Nah, ini adalah nama-nama yang majhul, yang nggak jelas artinya apa dan dari mana. Nah, ini kitab sihir ya. Ini baru dua halaman. Kalangan santri namanya kitab Aufaq. Di situ adalah, nah, jangan dibaca kitab Aufaq karena banyak pelanggaran-pelanggaran syariat di dalamnya. Aufaq. Jadi jangan dibaca, namanya kitab Aufaq, di situ banyak wifik-wifik. Tidak dibenarkan baca kitab itu dan dusta dinisbatkan kepada Imam Ghazali. Kalau kita kenal Imam Ghazali dengan kitab-kitabnya sangat bertentangan dengan yang di الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, ada pertanyaan mengenai apa pandangan ulama ahlu sunnah mengenai kitab Syamsul Ma'arif Kubro. Sebelum kita membaca atau menghukumi kitabnya, nah, kita kenal dulu siapa pengarangnya. Kitab ini dinisbatkan kepada imam namanya Ali bin Muhammad atau Ahmad bin Ali Al-Buni atau dikenal dengan Al-Imam Al-Buni. Imam Al-Buni ini kita sebut imam, kenapa? Karena dia salah satu tokoh dalam mazhab Maliki, lahir di daerah Bana, salah satu wilayah di bagian Afrika bagian utara, Aljazair. Nah, di sana beliau bermazhab Maliki dan ikut tarekat Sufi, berakidah Ash'ari. Nah, ini yang perlu kita ketahui bahwa كل مالكي أشعري, setiap Malikiyah itu Ash'ari. Nah, Imam Al-Buni ini punya satu kekhasan dalam sekian banyak ilmu keislaman dan perlu diketahui bahwa beliau ternyata juga punya riwayat-riwayat hadis, riwayat zikir. Kenapa? Karena beliau sezaman dengan Imam Ibn Asakir yang gelar Al-Hafiz dalam ilmu hadis, itu juga ya, Al-Hafiz Ibn Jauzi, bahkan guru mereka semua yaitu Imam Abu Tahir As-Silafi. Imam Abu Tahir As-Silafi pernah menanyakan persoalan ini kepada beliau, bahwa isu bahwa Al-Buni ini kok tahu yang macam-macam. Lalu dikatakan, "Enggak, saya tidak tahu alam gaib, saya hanya tahu yang syahid. إنما أعلم الشاهد لا الغائب." Aku tahu hanya yang syahid, yang nyata, bukan yang gaib. Adapun mengenai kitab Syamsul Ma'arif Kubra, kitab ini tidak lebih daripada ilmu huruf wal adad. Ilmu huruf wal adad adalah salah satu ilmu yang dianggap oleh Imam Ibn Khaldun sebagai ilmu keislaman. Oleh karena itu, ilmu huruf dan adad ini tidak melanggar akidah Sunnah karena dia digunakan dalam ilmu falak, ilmu nujum yang sekarang kita gunakan, tergantikan oleh BMKG ya, untuk meramal cuaca, hari baik, hari buruk, dan lain sebagainya. Jadi ilmu huruf ini tidaklah diharamkan oleh para ulama. Nah, adapun beberapa orang yang menanggapi bahwa kitab ini kitab sihir, itu pendapat yang berlebihan tentunya, atau misalnya pendapat Mustafa Al-Adawi di Saudi, mungkin dia keturunan India, dia mengatakan kitab mutoleh ya. Bahkan ada di beberapa sosial media mengatakan كتبه شيطان, ditulis oleh syaitan. Ini pendapat yang berlebihan. لا تقف ولا تقف ما ليس لك. Jangan kamu komentar kalau kamu tidak tahu ilmunya. Jika tidak tahu ilmu huruf, ilmu adad, atau tidak mengerti kitab ini, cukup katakan, "Saya tidak mengerti, saya tidak memahami kitab ini." Jadi bagaimana kitab ini menurut ulama Sunnah? Kitab ini adalah salah satu pewaris atau pelestari ilmu ulumul adad wal harf. Ya. Namun kami tidak menyarankan untuk membaca kitab ini sendiri sebagaimana hadis dan kitab-kitab yang lain. Kitab ini karena berkaitan dengan kerohanian juga, maka wajib berguru dan tidak boleh diamalkan tanpa ijazah dan bimbingan guru. Jika di kalangan orang pengaji hadis, pengkaji Quran, belajar otodidak menyebabkan kesesatan, ekstremisme, begitu juga yang belajar kitab ini karena ada interaksinya dengan ilmu kerohanian, dikhawatirkan dia tersesat di alam rohani. Jadi kitab ini bukan kitab syaitan, bukan kitab sihir, namun pelajarilah kepada ahlinya. Jika tidak, maka sebaiknya tidak membacanya. Dan saya teringat di bagian awal-awal kitab itu, imam ini menyebutkan dua hal. Pertama, beliau berakidah Ahlus Sunnah karena yang ditulis tidak bertentangan dengan Sunnah. Dan yang kedua, beliau tidaklah menyebarkan ilmu ghaib, apalagi sihir, karena beliau mengatakan ifsya'us sirr rububiyah kufur, menebarkan rahasia-rahasia ilahi adalah kufur. Demikian tanggapan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Yang surat Yasin Nabi ingin diperdebatno. Sitok darani bid'ah, sitok darani jimat. Aduh, padha dene. Padha ora tau ngajine kecangkeman. Pokoke ngaji, Yasin kuwi isine apa, materi ilmiah apa. Jadi maca Quran ya ibadah, mikir Quran ya ibadah, ngaji ibadah. Debat itu mari tukaran, iku ajarane Kanjeng Nabi. Pemenang debat Quran, al-mira fil Quran kufur. Nabi zaman Sugeng ngendikan memperdebatkan Quran itu kufur. Meskipun tidak kufur dengan arti keluar dari Islam, tapi itu kriminal besar. Quran kok diperdebatkan. Ya sudah, kalau ada orang mencintai Quran lewat bacanya secara tartil itu ya baik. Ada mencintai lewat mengkaji maknanya ya baik. Ada yang mencintai lewat percaya berkahnya juga baik. Oh, nyatane padha ora senenge Quran, ora tau deres sampean kritik-kritikan. Mana? Lan kula anggere dikritik. Maca Yasin hukume piye? Waca sik, engko bar iku lagi ngukumi, jebule ora iso maca. Wah, kon maca sik. Nek dekne maca paham ora keranjinan. Lah, anggere dekne bar maca kok ora keranjinan, berarti ora paham. Jadi gampang. Sing maca terus ya padha dene ora tau belajar maknane. Akhirnya kok jimat. Nah, diwaca 40, terkenal kan bro? Yasin bro sing mari keramat ya. Piro, Mas? 41 roh tak. Cara kula nu ora cocok ijazah ngoten, kula ora cocok. Kula mboten sependapat. Kalau kangen Yasin terus baca sekian ya enggak apa-apa. Kalau nak dinggo jimat. Kula nggih punya ijazah itu, tapi benar nanti kula waca. Ya biasa mawon cara kula. Quran diturunno liyadabbaru napa? Ayat. Cuma anak ora bakat ngalim misalnya ngono ya ngono ae, dienggo wis ora bakat terangno, wis ora bakat alim pun bulan baleni. Iya. Menawa tepak ya keramat, ora tepak ya dadi dukun wis pokoke. Wa ayatun ing dadi ayat lahum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudro ingsun. Bukti nyata kudrohku termasuk anna te sak temene ingsun. Ingsun Allah maksudnya, ngendikane Pangeran. Hamalna iku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong sak aki-aki iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh, truk, bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Iku ya kabeh ayate Pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qiraatin dzurriyyatihim pakai jamak. Jadi wa ayatul lahum anna hamalna napa? Dzurriyyatihim pakai redaksi napa? Jamak. Kalau qiraah kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Ai abahum tegese bapak-bapak wong akeh al-usula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem perahu. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalam perahu. E safinati Nuhin tegese praune Nabi Nuh al masyhuni kang kebak, al mamlu tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah, tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa taala. Ya niku sampean pikir misalnya ngeten. Dan saya ulang lagi ya, bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya, kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu ya pesawat apa saja. Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu nyumbang sampai 80%, itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita tidak membidangi teknologi itu karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja ya, saya, sampean, kalau yang aku ulama supaya kita itu ulama semua. Setidaknya dibanding wong bodoh. Misalnya begini, polpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, polpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar. Itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung, oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter, sekali sekali lon jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penopangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus dielmoni. Jadilah pesawat. Berarti penopang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan minimal sekian. Terus dihitung lagi, daya gravitasi bumi itu berapa? Supaya stabil berapa? Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa? Semuanya itu ilmu. Baru dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada apa alat-alat canggih itu, ilmuwan-ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi. Ya begitu seterusnya. Nah, kapal itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat tadi, lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda. Nabi Nuh itu kon gawe perahu, dikandani Pangeran, "Nuh, umatem iku kurang ajar, apa tak hancurkan dengan banjir. Mulane kayak gawe kapal." Kon aneh, kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino angger golek kayu, cara mriki mungkin kayu jati itu. Tapi kaya ora roh kayu jati kok buktine apa nak kayu jati? Hadisnya mana? Wah, malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu jati. Mulane kayu kurma, mosok kayu kurma digo kapal. Debat meneh. Dan cangkem elek, sana debat. Pokoknya kapal lah, napa? Apa meneh meni, oh kok fiber, tuku ning ndi malah. Malah repot meneh, malah panjang lah. Pokoknya gawe kapal. Gawe kapal lu ning padang pasir, ya tambah dadi buli-bulian. Makanya ceritanya Quran be ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Nah, Nuh, kowe iku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karuan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Banjir gak mungkin wong ra ono Kapuas, ra ono Sungai Brantas, ra ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus Pangeran jawab ya, kowe saiki ngenyek aku, sampean gentenan aku ngenyek. Mulane dendam ya rodok halal, wong nabi wae ya dendam. Jadi mulane nek ono dendam sithik-sithik iku ya rodok halal, wong nabi ya tau dendam. Mulane kubu sebelah awas nak aku kuwasa, ya gentenan. Dhisik penguasane kubu sebelah, saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik ya keben wong donya. Sing penting aja mateni, aja dosa gede. Nah, Nabi Nuh jawab ya فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Kowe saiki ngenyek aku, kok kowe sok ben tak tanya. Kowe nak dendam diempet udah diudun cara Jawa. Dadi wis. Leone Pak, tapi ya sudah ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Dadi dinya. Nabi Nuh tenang wae gawe. Nah, Pangeran ambek nabi ini kuning. Lah alamate napa, Gusti, nak badhe banjir? Kersane kapal kula selesainya cepet. Ya yes, pokoknya kapalem dadi sik. Warung kapale dadi tenan. Alamate napa nak ana banjir? Pangeran yo unik. Nak banyu keluar kok tungku keluangnya itu loh, yang dipakai bara api loh sini. Keluar. Iku Pangeran, luweng. Jadi Pangeran nu gawe alamat ya aneh. Wong tempat api malah digo alamat. وفار التنور. Engko nak kluweng kamu wis metu banyu ya iku alamat banjir. Jadi Pangeran gawe sesuatu wong kluweng kok malah luweng kok digo metune banyu iku Pangeran. Jadi Pangeran ambek nabi ini wis unik. Jadi kon gawe kapal ning padang pasir, banyune metu ora kok kok sungai atau apa, malah kok iku Pangeran. Memang nabi itu orang-orang spesial. Tenan. Akhirnya terus nabi ku ya sadar populasi. Wedi nak kewan entek kok anak putune ora ndek kewan. Akhirnya iku apa jenenge فاسلك فيها من كل. Zaujaini isnain. Semua hewan harus kamu bawa. Akhirnya Nabi Nuh jenenge nabi wong keramat. Tangane diangkat ngene kan. Sing kanan mesti untuk lanang, sing wedok kiri. Wes pokoknya untuk sak pasang-pasang, termasuk asu. Nah, di asu ya melok. Melok selamat, tikus. Pokoknya sing kewan sing elek-elek lah ya melok. Pokoknya jaga nopo? Boleh. Aku sing ora riwayat ku gajah melok ta ora. Nek ndelok saiki jek ono berarti ya melok. Tapi yo dakok ndi wong sakmono apa? Gede ini. Dinosaurus melok ta ora, ora mbok takokno, iku malah dadi. Mun mbok takokno dinosaurus besarnya segitu. Kalau perahu Nabi Nuh, wah, itu gak muat. Malah cangkem elek meneh. Kan iso golek dinosaurus bayi. Butuhnya kan mbok jaga populasi toh. Teko eleke ngono. Dari pikirannya kan dinosaurus besar, kapalnya nggak muat. Nah, jaga populasi kan nggak harus dinosaurus besar, cukup yang ket. Pemana jenis bertelur ya dinosaurus itu. Kan cukup gawa oke. Aneh-aneh, macam wong debat tuh. Mulane المراء في القرآن كفر, debat no Quran apa? Kafir. Kafir halus, kafir tenan terus, pokoknya kafir. Nah, terus mulane terus ana cerita sing beling-beling. Asu tetep kawin, kon tirakat tetep kawin. Terus dipasutno Nabi Nuh. Kowe iku kan pelaturane gak oleh kawin. Ngerti toh ke kawin? Gak nikah kawin. Asu gak kuat kan tetep kawin. Nabi Nuh duka dipasutno. Kowe kewan sing paling kangelan nak kawin. Mulane asu kewan sing paling kangelan kawin nganti saiki. Tahu delok ke kawin asu. Mesti tahu kabeh, beling-beling ini wis tahu delok. Harga Nabi Nuh mangkel dipengen kawin. Kawin. Mulane anjing kewan paling sulit. Mesti nak kawin itu paling repot. Lah iku Pangeran ngelingno kita. Kowe iku eling, mbah-mbah iku tau diselametno napa? Perahu. Iku jenenge napa? آباءهم الأصول. Karena manusia itu punya dua generasi. Generasi pertama Nabi Adam, paham ya? Terus era Nabi Adam entek kabeh kecuali wong sing ikut perahunya Nabi Nuh. Maka orang yang sekarang kita-kita ini sebetulnya sudah steril. Karena pasti turunannya wong mukmin. Saya ulang lagi ya, kita-kita ini sudah steril, pasti turunannya orang mukmin karena setelah era Nabi Nuh semua orang kafir mati kecuali 80 orang sing ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka generasi kita diistilahkan dalam surat Isra ya, ذرية من حملنا مع نوح. Jadi dua ya, saya ulang lagi ya, ada dua istilah generasi ya Bani Adam. Setelah itu ada tragedi besar yaitu banjir, yang hidup hanya orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka istilah surat Isra apa? Kita-kita ini apa? ذرية من حملنا مع نوح. Bahwa kita ini dzurriyahnya orang yang diangkut Allah lewat perahunya Nabi Nuh. Nah, di sini terus diulang lagi oleh Allah supaya kita ingat وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Mulane disebut apa? آباءهم الأصول apa? Bapak-bapak kita yang dari pokok, yang asal usul kita yang pokok. Lah ya wong ayat Yasin yo ngene iki keterangane ilmiah, terus bid'ah ning ndi? Terus susah opo jare diwaca, wong iki mau cerita ayat ilmiah. Ya, tapi sing maca terus ora roh ilmiah, itu kasihan. Jadi padha dene. Sing nyalahno ya padha dene, sing disalahno ya. Wis baru kayak ngaji ben sampean ngerti. Wis pokoke kula suwun, Mas. Ora usah debat. Ibadah sing nilai Pangeran. Kamu nggak perlu cari mayoritas minoritas. Pada akhirnya sing nentokno iku Pangeran. Kowe ngerasa salah ya ora mesti salah, ngerasa bener ora mesti bener. Tetap ثم إلي مرجعكم فأنبئكم, nanti kembali ke Allah, kemudian Allah sendiri yang memvonis kita salah atau benar. Lah apa pede nemen-nemen, biasa wae. Nah, kula pede banget. Ora kok perkara mesti bener ya. Luwih mungkin bener aku timbang kowe. Mereka mulai aku mikir wis suwe. Kowe grudak-gruduk kan gak jelas. Debat kok anak anut status ormase, orang nganggo ilmiah ya anut status. Ya debat juga golek khazanah ilmu itu anut status. Terus ilmune piye? Kacau. Ya eling-eling ya. Jadi kita ngalami dua apa? Generasi. Generasi pertama kita disebut Bani Adam dan itu nyata adanya. Terus generasi kita kadang-kadang oleh Allah disebut apa? ذرية من حملنا مع نوح. Bahwa kita ini zuriyahnya orang yang diselamatkan di perahunya Nabi Nuh. Terus ini di sini diulang وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك. Nah, kendaraan itu zaman itu kan gak ada mobil, gak ada pesawat, gak ada kendaraan yang lain. Tapi Allah sudah mengingatkan lewat surat Yasin. Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan Allah, kata Allah, saya akan bikin kendaraan yang sejenis itu, makanya yang sefungsi itu. Ini nunjukno bahwa suatu saat akan ada pesawat, ada mobil, karena Allah sudah ngendikan gimana? Wa khalaqna lahum mim misli, dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngendikan apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun, dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu yang mereka bisa menaikinya. Ma yarkabun. Jelas kan? Mulane mukjizat Quran luar biasa. Jadi sesuatu yang belum terjadi oleh Allah ya dihentikan. Ya, tapi nak Yasin mbok gawe wiridan ya ora ngarah roh. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno, tambah ra karu-karuan malah. Sing bener ya padha salah, mbah kono. Coba ketemu Pangeran wis adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, neraka kabeh, repot. Nah, kakean debat, ora tahu sinau. Coba ya, yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau nggak bisa Arabnya, sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan? Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya mbek jimat, kok ora isin dewe. Bar iku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dhewe pendapatnya. Nah, padha ora macane, padha ora roh, ujug-ujug debat. Nah, makanya kita sadar bahwa pikiran kita, otak kita, saraf kita, semua dalam kendali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan kita yang ngatur, ini lahu maqalidus samawati wal, semua dikendalikan. Jadi gak perlu berdebat. Kalau kita mencintai Quran, cara mencintai gimana? Ya ada orang mencintai Quran lewat baca terus, ya baik. Ada yang mencintai lewat meneliti, ya baik. Ada yang mencintai menghafalkan, ya. Susahnya apa sih ngakui orang lain? Cuma saran kulo, makna pokok itu tahu, biar ngerti mukjizate Quran. Quran sudah ngendikan ada potensi zaman itu ada kendaraan yang sefungsi dengan perahu. Disebut apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin yang sefungsi dengan perahu, di mana barang itu nanti ya ma yarkabun, sama-sama bisa dikendara kendaraan. Wa khalaqna lan gawe sapa ingsun lahum maring wong akeh misli sanging sepadane praune Nabi Nuh, misli falaki Nuh, tegese sepadane praune Nabi Nuh. Wa te misli kuma perkara amiluhu kang lakoni sapa akeh ma ala syaklihi ing atase bentuke prau minas sufun sing pira-pira prau asyighar kang cilik wal kibar bi ta'limillah, kabeh iku sok ben ngenteni diulang Allah Subhanahu wa Taala. Ma ing apa yarkabuna kang numpak sapa wong akeh ing dalem. Wong saya bayangkan kan ya. Mbok tiru ya kena, ilmu iki mbok jiplak ya kena. Engko sing sugih kowe ya ora apa-apa, wis ikhlasno. Saya bayangkan suatu saat era cucu saya, pasti pesawat itu tidak seribet ini. Pesawat itu nanti gak, karena tadi setelah ilmuwan nanti tahu bahwa bumi itu mutarnya begini, terus jam segini itu bumi mutar ke arah Afrika, ke Indonesia. Nanti pesawat tinggal aja. Kalau arah Afrika nunggu koordinat sekian, terus jalannya disesuaikan dengan koordinat mutarannya pasti nanti lebih cepat. Jadi nggak usah seribet sekarang. Suatu saat ya, kalau ilmu itu sudah ditemukan benar-benar eksak. Sekarang kan sudah ditemukan tapi belum apa? Eksak. Jadi tinggal nunggu saja, misalnya mau ke Afrika, nunggu saja gerakannya bumi mau menuju mana, terus pesawat tinggal apa? Naik, sudah. Setelah bumi pas sudah ke titik yang mau Afrika, terus turun lagi aja. Jadi nggak usah menuju ke, suatu saat pasti gitu. Dan ini boleh kamu jiplak, wis tak dol umum. Karena pasti tadi saya berkali-kali bilang, pada akhirnya teknologi itu hanya nyumbang 20%, yang 80% tetap sains, apa? Ilmu. Kayak tadi misalnya batu dilempar pasti terbang kan. Tapi kalau tekanannya kurang, jatuh. Maka pesawat itu meskipun mau landing tetap harus banter. Sekali dia di bawah standar apa? Kecepatan pasti jatuh. Karena dia yang menjadi terbang itu karena tekanannya. Makanya pesawat itu harus cepat memang. Gak iso pesawat kaget direm mendadak itu kacau. Dia harus cepat memang. Iku wong awam ya iso pegaweane mlenteng manuk kan ngono. Itu kan nggak ada mesinnya tapi bisa terbang. Kenapa? Karena ada teka. Nanti suatu saat gitu, koordinat bumi dihitung, garis lintang dihitung, terus bumi bulan ini trennya mutarnya gini, kalau bulan ini terus sudah semua pesawat kalau mau ke sana diarahkan sesuai apa? Tanggal-tanggal itu, koordinat itu kan nanti lebih cepat. Ya rasah ngenteni kapan, Gus, maksudnya cerita. Cerita wong khawas, nah cara wong awam ah karek tuku murah timbang mikir. Iku yo pinter, ilmuwan dadi buruhe wong bodoh. Wong ilmuwan mikir, sing wong bodoh tuku tiket selesai. Jadi wong pinter profesor bentuk pekerjaan, sing wong bodoh mergawe terus nggak karek nyewa profesor. Pinter dia wong bodoh, wong pinter. Jadi Pangeran itu senengane bully wong iki mau. Wong aku tak pinter ben dadi dokter profesor. Sing wong bodoh mergawe terus, kok nek sugih gampang. Nyewa direktur. Sing direktur ya profesor. Sing repot wong bodoh gawe masjid. Lah sing ngimami sapa? Nyewa kiai. Repot kena donya iki repot. Repot repot. Tapi ben wong ra sombong. Cara kula ora masalah. Kowe mengko sugih kan gawe masjid mewah mbok sewa dadi kiai yo gelem. Gak masalah. Wis pancen Pangeran gawe donya sing ngene iki. ليتخذ بعضهم بعضا سخريا supaya saling mengadu. Ya pokoke وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Ini jelas dan saya sudah terjemah apa saja pasti seperti saya. Saya akan menciptakan sesuatu yang sefungsi dengan perahu, yang sama-sama bisa dikendarai. Tapi sesuatu itu kata Allah potensinya وإن نشأ lamun ngersano ingsun نغرق mongko ngeblesno ingsun هم akeh مع أجياد السفن sertane anane perahu. فلا صريخ mongko ora ana pertolongan wujud مغيث tegese. Maksudnya bengok-bengok sing nyelametno iku mujud مغيث لهم. Ora ana sing nolong kabeh ولا هم ينقذون ora ana wong akeh ينقذون den slametno sapa akeh ينجون tegese slametno sapa wong akeh. Tapi masih ana pesawat, ana perahu kira usah aku mau luhur jare Allah. Aku tetep Pangeran. Nak butuh tak blesno, tak blesno. Maksudnya kira usah ngimani teknologi, tetep kabeh kudrohe Pangeran. Nanti misalnya pesawat secanggih apapun kena apa sistem listrik sing ning gone napa? Ning gone napa? Awan nggih selesai. Maksudnya Pangeran meneh. Iku tunggale cara wong dhisik bayangno tenggelam ning laut. Bareng ana tsunami ning darat lah iso tenggelam. Mulane jare Pangeran, aku kepengen nenggelamno wong gampang, gak usah ngenteni ning laut. Wong Aceh tengok-tengok ning darat ya. Pangeran istilahnya وإن نشأ نغرقهم. Dunya nek aku karep tak tenggelamno jare Pangeran. Iki pentingnya dadi wong alim. Dadi ora usah bayangno tenggelam yo kudu ning laut. Mergo tenggelam ning banyu. Jare sapa? Nak Pangeran ya gampang wae. Nggih tsunami selesai oh. Mulane rayu ben ra usah gawe tsunami. Maksudnya lewat donga napa? Donga. Lah donga bahasa Arab istighosah lah jadi partai tertentu kan bahasa Arab istighosah. Serepot, sensitif. Zaman akhir ngomong ilmiah udah sensitif. Tapi aku itu ilmiah, aku ora usah curiga aku kubu mana, aku kubu ilmiah, wis yakin aku kubu ilmiah. Gak mihak sopo-sopo, kubu napa? Ilmiah. Cuma aku ngergani wong awam, ternyata pinter juga jadi akhirnya. Alam meskipun tak kei fasilitas dari Pangeran, kalau saya berkehendak نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Dan kalau saya menghendaki gak bisa lagi diselamatkan mau إلا رحمة kecuali onok kasih sayang منا saking ingsun. Kabeh iku mau iso selamat nak entuk kasih sayangku. ومتاعا lan umpama selamat mau seneng-seneng إلى حين maring masa sing pendek. Maksudnya Pangeran masih kowe tak selamat lah, selamat mau sesaat. Suatu saat tetap datang ajal. Jadi ini kowe selamat yo mok sedih loh. Iku dadi intine Pangeran ngelingno nak dunya iku tidak tempat yang abadi. أي لا ينجيهم tegese ora nyelametno ing wong akeh apa إلا رحمتنا kecuali rahmat ingsun لهم maring wong akeh. وتمتيعنا lan oleh nyeneng-nyenengno ingsun إياهم ing wong akeh. Nggih, tak seneng-senengno لذاتهم ing ngrasakno enake wong akeh. Tapi ya mu إلى انقضاء أجلهم tumeka maring mu batas napa ajal-ajale wong akeh. Dadi napa? Intine iku aku umpama ana perahu lah setiap saat bisa saya tenggelamkan. Bahkan kita di darat pun setiap saat bisa kok nganti kita selamat mergo رحمة منا. Ini ayatnya jelas ini apa? إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Jadi kita selamat itu karena apa? Meteor tidak dijatuhkan ke kita, Mars tidak dijatuhkan ke kita, asteroid tidak dijatuhkan ke kita. Kalau kita dijatuhi itu semua maka kita selamat kabeh iku لا حول ولا قوة إلا بالله. Jadi sudah seperti itu. Tapi ku waca sebagai pengakuan nak kabeh kersane Allah. Tapi nak mbok waca kakean yo dituduh bid'ah. Akhirnya yo masalah meneh kan. Angin tenan zaman akhir. Sajane لا حول ولا قوة bentuk pengakuan bahwa semua itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu. Ya kayak kita selamat sekarang, bukan karena kita hebat, karena meteor gak dijatuhkan, asteroid gak dijatuhkan, Mars gak dijatuhkan. Kalau dijatuhkan gitu selesai. Maka wong ngendikan apa tadi? إن الله يمسك السماوات والأرض napa؟ أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Jadi Allah itu mengendalikan alam langit, yaitu alam yang menjadi tempatnya menapa meteor. Kalau saya ingin, kata Allah, itu jatuh dan kalian selesai. Nah, sampai enggak jatuh karena rahmat dari saya. Tapi setelah kamu selamat, kamu tetap sadar kamu itu selamatnya mau sesaat. Pada akhirnya ajal datang tetap selesai. Ini ومتاعا إلى حين. أي لا ينجيهم tegese ora nyelametno ing akeh apa إلا رحمتنا kecuali rahmat ingsun لهم marang wong akeh وتمتيعنا. Lan oleh ngekei seneng-seneng ingsun إياهم ya wong akeh, tak kei seneng-seneng لذاتهم ing rasane wong akeh, ngrasa enake wong akeh إلى انقضاء أجلهم tumeka maring batas ajale wong akeh. وإذا قيل nalikane den ucapno لهم maring wong akeh apa اتقوا ما بين أيديكم, kowe iku wedi apa sing ngarepmu من عذاب الدنيا sing dunya وغيرهم liyane wong akeh. وما خلفهم lan barang sing sak mburimu من عذاب الآخرة. Jika mereka diingatkan, takutlah sesuatu di hadapan kamu, yaitu yang kamu alami di dunia. Ya, takutlah sesuatu yang nanti akan kamu alami kemudian, yaitu misalnya alam akhirat. Jadi Allah saking baiknya itu selalu mengingatkan kita. Pikir nasib kamu di dunia, ya pikir nasib kamu di akhirat. Supaya لعلكم ترحمون, supaya aku itu layak disayang dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi malah wong ku أعرضوا ketika diingatkan malah mengo berpaling, maknane menolak. وما تأتيهم lan ora teka ing من آية saking ayat من آيات ربهم saking ayat pangeran akeh إلا كانوا. Kecuali ana sapa wong akeh عنها saking ayat iku معرضين iku mengo kabeh. وإذا قيل nalikane den ucapno لهم maring wong akeh, أي قال فقراء الصحابة, sing ngendikan sapa fuqara sahabat, fakir-fakir sahabat. لهم maring wong akeh أنفقوا مما رزقكم, mbok kowe sekali-kali sedekah من الأموال sing pira-pira donya. قال الذين كفروا للذين آمنوا استهزاء krana ngenyek بهم kelawan آمنوا أنطعم. Ana ta kaya mangan kita من ing wong لو يشاء lamun ngersakno sapa Allah apa أطعمه moko maring mangan sapa Allah ing من في معتقدكم ing dalam keyakinan sira kabeh هذا ya iki. Maksudnya zaman dhisik iku wong-wong ya sono gerakan sedekah, tapi ketika ana gerakan sedekah malah didebat wong-wong melarat tuh kersane Pangeran. Nak tak kei sedekah berarti aku ngrusak kersane Pangeran. Gak kurang ajar tadi. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.